Guys, iki wis tutup tempat tujuan. Iki marung bakso saiki. Halo guys. Nah, iki makan bakso. Oh, makan bakso. Wah, mantap pon pendule. Sip. Bakso Malang. Oh. Oke. Dari Malang-Malang dari bakso ini. Tanku. Ya. Dalam. Pesan bakso. Iya. Ndih, tak podo. Yo podo wis. Tapi ambil lontong. Nah, guys. Podo makan bakso. Nggih, lontong. Ya iya, aku sih. Halo. Nono entek kar situ, tepek ayah iku lono. Nah iki. Padha mangan bakso kabeh. Iya mari ni pangan sik. Nah iki mangan bakso. Apa iku lho? Apa dawa-dawa nang ngene. Iya iki apa-apa wis iki. Nah, keroken iku ambek bakso. Nah. Iki. Golongane keluargane Arif Sabarno. Arif Sabarno. Senengane Sagilir. Nah, Arif Sabarno ya. Ah. Aja lali. Sampret Dani nang 19. Wah, iya, aja lali. Subscribe, komen nang Dani 619. Ambek nang Arif Sabarno. Nah, Arif Sabarno. Wah, mangan bakso rek di pinggir kolam. Mantap. Mantap, mantap. Mantap, guys. Hah? Kopi. Ya. Ini Bapak, ini Bapak berapa? Ngapa? Malam. Guys, iki guys. Makan bakso. Bakso Malang. Mantap.